angkasa. Bocah aneh. Niki anak ajaib. Kok anak ajaib? Lahir iki ora saka nggon kandungane wong wedok ning lahir saka tong. Iya. Mula anak terus banjur wujude beda. Iya. Nah, nantenan ya. Jenenge sapa? Tole Gagak. Tole Gagak. Iki pancen nyuwun sewu bocah sing sekolah teng SLB, sekolah luar biasa. Ngono. Sekolah ngene wong bodho-bodho ngoten nika. Jadi kalau sekolah teng SLB terus kula jimuk, kula latih, kula ajari bawa, kula ajari napa mawon, sakniki luar biasa. Suarane apik banget, daya ingatnya juga hebat. Terus mengingat lagu apapun, krungu lagu pisan wae langsung nglumpuk ning nggon uteke bocah niki. Jadi niki hebat luar biasa. Melu kula pun 3 tahun iso tuku mobil Avanza anyar. Ampun nyawang perkara rupa kaya bledhok. Ning niki kehebatane yang sangat-sangat membanggakan. Mula Allah menciptakan umat ning alam dunia bermacam-macam bentuk, kabeh diparingi kelebihan. Contohnya bocah niki nggih sarwa lebih. Lebih nggon apa? Lah kuwi lambene kok punjul to kuwi. Ya. Malah bocah niki iso ngorjen, iso ngetipung, iso ngender, ngendang, nyuling. Lah, kula iki jur kentekan suling margo cangkeme niku kok. Suram biar. Oh ya. Aja. Niki nek mboten kula single nggih mboten iso guneman wong niki cah pekok. Iya. Asli pekok ning duwe kehebatan, duwe kelebihan yang luar biasa. Le, dalem. Sing rada cetha cangkeme nek guneman. Ora karo kemu ngono kuwi. Ora melet. Mingkem. Barang mingkem kaya sandal slop. Iya. Wong kok bagus e kaya lethong kebu. Kanang-kanang dhewe. Cekicuk-kicuk. Allah. Iya. Dan ndek guna kemlinthi. Kemlinthi ngopo? Lah gondrong apike kok ngono nek rambut. Iya. Coba tak pamerke suarane sik ning kene. Yo Le. Nembang Le. Nembang. Apa? Apa Le nembange Le? Yen ing tawang ana lintang juga boleh. Terus yen ing tawang lintang wae ya Le. Nggih. Nggih. Apa kaya ngopo? Yo. Tak pamerke ning kene ya ta Le? Nggih, Pak. Mobile Avanza anyar gres. Rayenan. Ngono le. Nggih, Pak. Rayen. Cash to le. Kredit, Pak. Lho yo lumayan wong sak dapurmu iso. Kredit mobil kok. Iya. Anyar gres. Le pun duwe sopir pribadi. Blonjo sopir iki yo karo 500.000 wani. Bocah kuwi iya tenan mung wae sopire budhek cah niki pekok nanggar arep mangkat nyambut gawe niku juru kerengan wae. Ha iya ini tetep semangat ya Le. Nggih ya coba Le ayo ngopo yo tenan kok rai kok nganti ora urut kaya ngono salah pak emboke ya iya piye jur wetenge jur diloloi mik wae nganti dekok kabeh. Iya. Ndang Le? Yo. Yen ing tawang ana lintang. Pripun? Nek nyawang wonge jane mboten mingsro. Estu. Nah. Ha iya.
ning pripun wong nyuwun si wajah kados kene malah ndadek rezeki kok. Rezeki apa? Lah pripun wong bocah niku lingguh teng nggen pertelon lho, lingguh dolanan, lingguh tok niku lho. Nek wong liwat ya tetep ditinggali dit lho coba to. Panjen wong iki panjen pawakan rezeki. Lah iya. Nen, mung mawon bocah niki mboten mudeng dhuwit. Dit 50, dit 100 ngerti arane ning mboten mudeng tanjane. Dit 50 iku apa, tuku apa, entuk pira mboten ngerti. Iya. Wah, jan lambene kok kaya sekok. Iya le, tong le. Ya. Cahayu aku ngenteni suara bening gantas resik sing elok melih bocah niki mboten ate gerok melu kula niku awit bulan wiwit lebaran wingi sawalan wingi teko sak yaketen dereng gerok dereng sudo suarane iya nganti teko bulan September kebak jadwale bocah niki kukuh bakuh margo bocah niki mboten ate lara flu pilek niku do wedi kok nyedak pripun do sumingkir cah opo meneh guru penyakit biyeh-biyeh kuwi gila iya niku sok ora-orane anggere wani iki mung paling bangsa kanker lah iya tetep sehat ya Le nggih Pak amin amin ya tutup nale ya marang meko kejawi niku bocah suarane apik sarwa manut niki nyugahke kula melu telung tahun kali wartoyo niku pun dadi napa-napa mula pripun saben mayang niku bocah niku melu mongko Pak Bupati pirsa mesti langsung ninggali Mas Wartoyo iki kangge tole gagak nika Mas monggo telung yuta patang yuta nletek kula kakek mriku 20.000 nggih ditampa kok ning nggih ikhlas niku mboten mudeng dhuwit ikhlas to Le nggih Pak lho ikhlas ora rugi aku ngejak dapurmu ki ora rugi iya nyugehke uang kan iya ha iya wah elak tenang tetekno Le marang meko engang koso hebat wah piye nek cara wayang Gatotkaca kok bagus men iya tot kamat balung wesi. Ha iya iki kabeh sarwa tembaga sarwa barang sing atos. Iya. Sikut kuwi petel. Iya. Keringete banyu aki. Uyoe kopi. Iya. Ngene. Suntakon war. Tane reki ambak kados ngaten iki bojone ayune pun minta ampun bojomu mok sakra nggih Pak dijak ta nggih nek dijak ya diceluki nduk bojoku ngono nduk bojoku sapa Deva ngateko Fa, dilayani sing lanang kuwi. Cahayu ayu kok itu depok moncrot. Kene. Ning umpama kula nduwe bojo niki tenan to, Bu. Ngono beruntung sekali. Lah bocah niki kakek bangjo mawon etuk det kok. Wis metu kok ya tok kene. Apa iya to, Pak? Iya. Pancen anak yang asik kok. Yang asik. Ning dasare mripatmu ki rada kira. Lah kok bisa? Lho cahayune kaya ngono to. Lah wetuk guru kaya ngono lho coba to. Sok ben anak-anak iki lho aku iso mbayangke sok ben iki anake tiru Eva apa tiru Gagak. Lho, muga-muga wae bibire tiru Eva, ya ta. Mung irunge sing kaya brutu mentok kuwi tiru Gagak. Ya.
lambene biasa wae, Mas. Iya. Ora apa-apa ya, Mas? Oh. Ambek lambe yang ngene aku tetep cinta kok, Mas. Oh, aneh. Oh, cium nek sing wedok-wedok kuwi nyedak-nyedak kuwi wong lanang iki kudu ndek greget, kudu tanggap. Wong wedok iki nek nyedak-nyedak kuwi tandane njaluk katresnan, njaluk disayang, wong lanang pekok lah. Yang nuwindang cek cium. Hei, padahal ki mung guyon ora tenanan. Ampun. Nang tamat nih bu, Mas Gagak menawi majeng mriko. Wah, dalangi Wartoyo. Kok ngarep wah garangan. Kok garangan iki iki. Ora sayang, cekelimik sing kae. Rangkul aku dirangkul. Oh. Jare bojone. Jan kaya wit gedhang diencoki codot. Ora apa-apa ya, Gek? Mbah ya. Piye ta iki dibelo kok. Nyekel sing kae iki. Dirangkul bojone kuwi. Oh. Kakang Mas. Apa diajeng? Apa diajeng? Apa diajeng? Apa diajeng? Kakang Mas. Apa garwanipun Kakang? Apa garwanipun Kakang? Tak sawang saka kaduan to, Mas. Iya. Sampean kledang-kledang nganggo klambi abang. Tak kira mau menungso ngemut kok. Ya bawa ya. Jangan. Bawa sik ya. Oh. Lah niki mboten dhe nafsu nggih kula pun. Mboten napa-napa nek dalange kan ngeten. Daya nek niku. Iya. Iya nek Gagak niki pancen nyun sewu. Pancen nggih mboten duwe nafsu tenan. Lah pripun wong bojone nganti garing ngitokne mawon. Pun ora dikapak-kapak. Mosok sakyane wae ra meteng-meteng wong Gagak kuwi mung meneng bae tok tanpa gagas kok. Lah jeneng jenengan tengi pripun? Yo teko nembung karo bojomu kuwi tok ora. Nek karo aku kan tetep hasilnya apik. Cara buah yo buah kurma. Nek kalih niki karo lah pace bosok. Yo, bawamu teko ngendi, Mas? Mau. Janji, janjiku eleng. Diajeng, diajeng. Gede tersenaku maring siliramu. Gede tersenaku maring sirah. Eh, untune yo ora jengat ngono. Sing ketok manis lho. Gah, gede tersenaku maring siliramu, gede tersenaku maring sirahmu. Seliramu. Oh, diajeng. Oh, diajeng. Oh, sayang. Oh, sayang. Mrene. Mrene. Mulai aksi. Ger, ger iki. Engge niki. Iya, Eva iki dibujuk Gagak iki gur nyepaki tangga. Wong cah niku wis blas tanpa duwe nafsu. Ya. Ah di bojo gagake wong dinggo garan. Garan apa ngemis. Iya. Jen. Nyele. Yo. Sup. Oh iya. Sumatra. Sing tias. Ing sup.